nomor piro lek? Bab i'rabul fi'lil mudhari kang iki. Ya wis. Ya kasih guys. Wis katam iki. I'rab mudhari. I'rab mudhari iki. 236 nggih. 236. Sampeyan gak duwe, Pak? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi ulumi wa amatana bi asrari amin ya rabbal alamin. Amin. Babu i'rabil af'alil mudhari'ati. Teko bab fi'il mudhari' isme katam delok kasih. Pokoke sing ngajine iki terus ayane bar Fathul Qorib iki tamimah yo. Mutar iku terus ganti kitab liyane nek nah, sekira tok. Tamimah khatam jenenge. Sing darane i'rab apa gas bagas? I'rab. I'rab sing kata apa nek? I'rab. Sing kata apa? Sing kata amal. I'rab iku lho delar. I'rab. Iku babu i'rab bili iku lho. I'rab iku sing kata apa iku? Cetan sing kata apa? Sekata apa gas bagas? Sing darane i'rab apa gas bangku bagas tak kok iku. Ngene didiki Isa lho maksudnya. I'rab. Piye sa Isa? Sing kata apa sa Isa? Eh. Serius aku nyantai kok. Biar sak ngene iki. I'rab. Ya jare kliasno afala bae. Afala itu alam. Kayu ala piye lek. Sing gak tau om. Mandi jare robun. Wah, kacau iki. Iki kesuwen libure. Afala. Afala mandi kan opo? Sing jajal kias afala. Yuf ilu if alan ngono dak. Wes ate kok ngono tok ae. Astaba yuk ribu. Yuk ribu. Iroba. Nah, ngene ketemu kan? Nggih. Segot master. Lah saiki tak takok sing darane i'rab iku opo? Ngono lho nggih. Perubahan akhir. Perubahan akhir kalimat. Mantap. Wah, oh, akhirnya kali. Kalimah. Bagas lali kaken jang-jangan Bagas iki. Jadi opo kok Mbak kaken dilarakno ati. Kaken dilarakno ati sampe ngilmune tuh protol kabeh to nggih. Babu i'rabil af'alil mudhari' utawi iki kubab. Nerangno utawa jelasno owah-owahe pira-pira fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' iku kadang kan asline kan yaf'ul wae. Mudhari'an simbi hurufin nati kaitu limas ma'anita tifa'in bima'lumin fafatku wajab ila ruba'i ghairu dumin mustanab wa ma kubailil akhirik sir abada minaladi ala salah satin ada fima ada maja amin tafa'ala kalati min tafa'ala tafa'lala wa impi majulin fadommu alazim kafat kisah bikil adik ditutim wa akhirul lahu bimuktadul amal mirrofin au nasbin wakada jasmun asal. Okay. Nah, jadi kalau tidak dieling tenan tak jadi. Okay. Saya lagi orang tahu. Kena nonggene kuburan. Kau macam maksud. Niku. Kira-kira macam maksud ke?
Muhammad bin Abdul Malik iki. Eh, Mbak, kok winu meneh, Mbak? Nggih. Mbak. Iki syaraté wong paham Yasin yo nganggo niki, Mbak, masalah iki. Nek wong do kirim Yasin tak kebiasa, Mbak. Jenengan tak kirimi maksud. Fa'ala ya fulu fa'ala ya to, nggih. Dadi wong kok ya anak. Jane gelem karena wiridane Jumat ora tahlilan tok ngono ya apik cek nek. Ayo ngat bareng-bareng anu maksud to. Sesih yo nemplek. Tahlilan yo dienggo nanging maksude kan dadi gen gak coplok. Takut dam. Iki nek carane sing kok apa? Gas. Takut dam. Takut dam iki lho Lek. Delok. Anda dosan? Tafa'ala. Berarti takut dama segot napa? Mundurek. Mundurek ne. Ana ya kok. Kira senen mbah mundurek lho kene lho. Tafa'ala berarti mandi. Man? Mandi. Mandi. Wa akhirul madif tahan humutlaqa wa dumain piwa win jam in ul kita. Wa sakinin domiri rof in khurika wa batu maklumin pifat in sulika. Sulika. takut dah mas, segot mah mandi. Nek mandi berarti maknane, yo mandi kan zamannya zaman mah mandi terdahul. Takut dah mah nut basan tafa'a, tafa'ala takut dah mah wes dingin, ya wes dike, kau lo lek ya. Takut dah mah ya takut damu takut duman, takut duman. Nek qaddama yuqaddimu taqdiman. Nek akhara yuakhiru ta'khiran. Nek jamak takhir jamak takdim. Kuwi iso jamak takdim. Wah, aja meneh jamak takdim. Kiase aku iso. Wah, lho nggih. Kiase aku iso ngiase ngono lho nggih. Kiase aku iso, Mbah. Aja meneh kok. Syaratnya aku yo hafal. Nek kae tapi, Mbah. Nek kae hafal. Lah saiki lali gak tau praktek Bapak nek ngene iki. Takut dama wis dikek. Kapan ono fiil? Wajib ono fa'il. Nah, wajib ono fa'il. Lah fa'il iku mestine kan isim sing diwaca rafa kan? Nggih. Lah iki sing dadi fa'il iku mang an. Nah, sing kok ora bar iki. Takut dama wis dikek apa annal fi'lah. Sak temene fi'il. Iku salah satu anwa'in fi'il iku jumlahe ana telu madin siji fi'il madhi. Wa amrun nomor loro fi'il amar wa mudhari'un sing nomor telune fi'il mudhari'. Kowe engko nek takoki malaikat kazaka. Ana malaikat Mikael nggo duwe ana syarate iki. Syarate iki kuwi abal kalimah fi'il. Kalimah fi'il ana pira kazaka? Ngono nek ana iki nggo dajis gowo. Ana pae siji fi'il madhi loro fi'il amar nomor telune fi'il mudhari'. Iki sing dibakas fi'il mudhari'. Wa annal madhi anapun fi'il madhi. Wal amru lan fi'il amar iku mabniyani den mabniake. Fi'il madhi karo fi'il amar iku mabni tegese napa? Mboten i'rab. Wae akhire mboten owah. Ya fi'il madhi selawase mabni fathah. Sementara fi'il amar selawase mabni jazm atau sukun. Kan? Kan nonton kan? Lah dene fi'il mandi kok gurine dadi wa domah iki perkara ketemu wawu jamak kan? Wa akhirul madif takhan mutlaq wa dumain bi wawi jam in ul. Dadi fi'il mandi ku asine memang fathah selawase lek. Dene kok umpamane berubah dadi domah perkara ketemu wawu jamak wasine awakmu ya petel lek mergo iku salah kanca ya dadi ora petel kene ya kira-kira ning ngono sing terakhir niku fa'ala kan fi'il madhi selawase diwaca fat sing niku mau sing wawu likol iku ini kan maksud niku nggih wa akhirul mandif tahan humutlaq selawase fiil mandi diwaca fathah akhir ini selawase fiil mandi kudu mbaca fathah akhire ya kan ta nah wa akhirul mandif tahan humutlaq wa dumma diwaca dumma iku mang in biwawin kan ngoten nggih
nek pancen dekne ketemu wawu ja fa'ala fa'ala fa'alu ya kan? Nah, kan ono kan? Fa'ala fa'ala ta. Fa'ala fa'ala fa'a fa'alu kan akhirnya diwaca lu kan? Akhirnya fi'il madhi ora sing iki lho nggih. Sing dimaksud akhirnya fi'il madhi ku lam fi'ile. Dudu iki. Ora tahe malaikat akhirnya fi'il madhi ya wawu karo alif iku salah nggih. Sing dimaksud akhirnya ya lam fi lampi ile niku lho nggih. Dadi fi'il fi'il iku ana telu. Madi, amar, mudo, mundur fi'il madi karo amar karo karone map mabni. Saiki sing arep dibahas fi'il mundur rek. Nek fi'il mundur rek iku mu'rab. Makane iso yakunu, yakuna, yakunu, yakun, yakuna kan iso nggih. Yakunu, yalidu, yalid, yalida iso. Lam yalid mergo apa? Ana jazm wa annal mu'rabah. Lan setune kang mu'rab minal af'ali saking pira-pira fi'il wa ya al mu'rab. Iku al mundhari fi'il mundhari. Jadi kabeh fi'il iku mang pada asline hukume map mabni. Dene upamane ana sing mu'rab iku mung nanggone fi'il mu mundorek. Idza lam yattasil. Tatkalane ora ketemu ya fi'il mundorek binunil inasi lawan nun inas. Nun inas iku sing piye? Yaf'ulu yaf'ulani yaf'uluna taf'ulu taf'ulani yaf'ul. Lah iku kan nun i inas taf'ulu taf'ulani taf'uluna taf'ulina taf'ulani taf'ul nah lah ini kan termasuk nun i inas nun kanggo ketaran we edok jamak kan jamak niswah niku nggih yaf'ulu yaf'ulani yaf'uluna taf'ulu taf'ulani yaf'ul nah berarti dia dia perempuan banyak kan wala binuni taukid. Lan fi'il mundhari iki mang akhire ora tetemunan nun tau taukid nek tetemunan nun taukid beda. Dadi fi'il mundhari iku mau hukum akhire sing jelas mu'rab kejaba nalikane dhewene iki mang ketemu karo nun inas utawa nun tau. Al-mubasharati kang tetemu ma al-mubasharati kang tetemu fi'il mundhari. Wa taqaddama lan wis dikek. Apa anal filas tune fi'il iku yadkhuluhu. Manjing hu ing fi'il min anwali irobi saking maceme pira-pira irob. Iku salah satun ana telu. Apa salah satu telu? Dadi irob sing manjing nang ngene fi'il mundhari iki ana telu. Siji arrafu isa rafa. Yaf'ulu. Rafa'e kanggo dom domah. Wa nasbu lan isa nasab isa yaf'ula. Wal jazmu lan iso jazm ya iku yaf'ul. Nah, jadi fi'il mundhari iku mang duweni i'rab perno telu siji rafa, loro nasab, telu jazm. Tapi ora kena lek fi'il mundhari kok mbok waca kasrah mboten ang yaf'uli. Nggih. Fi yaf'ul fi'il mundhari mbok kae huruf jar. Nggih. Huruf jar iku ora oleh manggon-ngone fi'il mundhari. Mundhari kepokoh wong tau ngaji. Fi yaf'uli. Wah, isa. Yaf'uli ku jenenge wong, makane tak waca. Dadi ora statuse ora fi'il. Berarti nek jenenge wong dibantah mana sing? Ya berarti ra isa mbuka rumun sore. Kuwi kudune fi yaf'ula. Tak ngono ge. Nggih. Wis pokoke sing ngene iku. Idza ulima. Tatkala niki nawruan apa dalika mengkono? Fal Erop mongko to Erop iku khasun khusus tertentu bil mundhari kelawan fi'il mundhari. Wa wa ta'i ya fi'il mundhari iku marfu'un den waca marfa' abadan ing dalem selawase. Dadi ngeten. Erop nang ngene fi'il mundhari iku khusus dadi Erop iku khusus manggon nang ngene fi'il mundhari. Nek fi'il mundhari iki mang napa ora kena amel apa ndekne selawase diwaca ra rafa kok iso dadi sukun iso dadi fathah iku mergo berarti ana sesuatu sing mlebu nang ngene fi'il
hatta yat kula inggo manjing ali ngatasi fi'il apa nasibun amil nawasib. Nek sing mlebu amil nawasib ya bayang sibuhu mongko nasabake ya nasib wa ing fi'il mundure au jazimun utawa jazmake au jazimun utawa amil jawazim bayang jazimuhu mongko jazmake apa jazim hu ing fi'il mundure kaya kata niki. Ya, ro. Mana nak boleh ya roku? Eh, faroha. Mana ni bu? Bunga, bunga itu ya seneng. Seneng cak cipet paling dah. Ya roku. Ya roku raja bukroku lu ye. Aku biar negara gini ngeten ye. Ngeten ini berarti saya bundir, saya nak bundir. Ya roku. Sing darane i'rab wae akhire kali kalimah akhir iki mah fi'il mundhore iki mang nalikane ora ana amil jazim utawa amil nasib selawase kudu diwaca ra rafa kudu mbok waca yafrahu terus nanging nek ana amil nasib contone an ayafra ra ha ayafra ora kena yafrahu kepanjangan amil jawazim lam ya lam ya roh faroha ya rohku ya nah jadi ini kan nek ngain utawa lam fi'li rupa huruf halak kan berarti ngain fi'li kudu diwaca fathah kan ngoten kan lali ya faroha kan lam fi'li rupa huruf halak kan itu ya dari lam yakhroh lam yakhroh jadi diwaca sukun perkara ana amil jawa ay yakhroha perkara ana an amil nawa nawasib lek ora ana iki sawase kudu diwaca rafa utawa dom domah mudeng lek alhamdulillah rodok mudeng jane mudeng ora iki engko amil nawasib ana pira kan ngono kan iki bisa jelang nak Eropa, engko ambil jawazim mana piro? Wah, itu penting itu ya. Contohnya saya nak ketatapan ambil nawasib atau jazim, iya karena butuh wa iya karena stain, iya kaeng panjenengan nak butuh nyembahku, gusti gusti mung datang panjenengan kulo niku ngibah. Ngibadah mboten nate kula ngibadah dateng sakliyane panjenengan Gusti. Nggih. Gayane kula nggih mung kangge jenengan. Dadi nek iki gak gaya kanggo yang piye mboten niku Gusti. Lah nggih. Kula niku seritane ape salat jamaah dhuwur nggih. Ngiras ngiris ba dhuwur gen gak usah anu terus apel. Ya ngene. Iya kan nak Bu? Iya. Nak budu. Film ndherek sing iki lek. Iya kana budu fil mundhere sing ndi? Sing ndi? Iya. Sing ndi Han Farhan? Iya kana budu. Nak budu. Nak. Nak. Iya ka ono padha iki nak lali. Nak iya. Nak budu. Nak Bu. Iku fil apa lek? Nak budu mundhere. Mundhere. Pake apa iki nek mundhere nak budu iku? Heh. Buta kalem. Mutakalim jajal dikias bae. Fi'il madine piye nak butuh iku, Gas? Aba? Abada. Abada ya, Bu. Ya, Bu. Jajal kias ya budu ya budani ya butuna. Tak budu tak budani ya budna tak budu tak budani tak tak buduna tak budina tak budani ya budna ak budu berarti pakai apa Gas? Mutakalim ma'al kho nak budu tetep diwaca ndoma akhire tetep diwaca rafa akhire perkara nek ora ana amil sing manjing nang ngene nak bu nak budi ku mbekai an yo anak budha
Mbok ilam yo dadi lam nak but. Ya, ngoten kan? Wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka lan ing panjenengan Gusti nasta'in. Kita niki nyuwun pitulungan. Nganggone fi'il mudhari' lho nggih. Kita akan selalu meminta tolong mau dateng panjenengan Gusti. Kulo jawab Mbah Sidik nu kan sakbare jawab jenengan riyin. Wah, nggih. Iya kana butuh wa iya kana sta nastain fil mundure di lin ulin. Iya kan. Sing iya kana nastain niku lho nggih. Iya kana nastain. Nggih. Nastain. Nastain pake napa? Mutakalim ma'al go. Wer fil madine piye? Istafa'ala. Eh? Isa. Piye lek? Fi'il madhine piye gas? Istiqomah. Is? Is? Isabila. Tapi ya om? Isa piye Isa ini kok menengah Isa ini negeri? Piye diati, piye diati? Nastain. Nastain itu fi'il madhine piye jenenge nastain itu fi'il mudho? Mandore. Tak kan golek nang iku lho. Kala padah kok. Ais, ais. Is nganggo is yo. Yo. Nganggo is. Piye? Piye gas? Piye mau gas? Istaa. Istaana, ya. Istaana. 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 Eh, gitu istaana. Istaana buah. Istaa. Aroya. Istaana. Anu basan? Istaala. Istafa. Istafala. Istaana yastainuna. Tastainani. Yastainu. Berarti istana nebasan if istafa bahasa ini sulati mujarote piye istana terus bina opo nek ana nebasan istafala kan berarti sulati mazid sudah sih kan berarti buak kabeh iki lek buak kabeh berarti sulati mujarote piye gas ali karo sak sae ya? Tak. Dibuat kabeh kan? Tahu dadine piye? Tak. Eh? Istana nebazan istaf. Iya. Si. Kan dua itu. Asli kan kok fa'ala iki tok kan? Tak ana. Alana. Tak ana. Kok tak ana iki piye? Alana. Napa? Ayo. Wong karek buwak kok isa. Sing arep dibuwak kabeh to. Ana. Iki huruf jade sing ndi? I alif sa ta. Nah, berarti telu iki kan? Nggih. Iki kan karek buwak telu iki kan? Ana. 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 Kan ngene kan? Nggih. Berarti iki fiil binak napa? Bina ana. Ana asline piye? Piye om? Ayana. Ayah. Ana asluhu a. Ayana lah eh lali piye om? Malah blas iki kowe. Gak melok bae kene iki. Dolong tengah le. Bina apa? Mangus. Bina doa. Sik agak kok iya. Tak andani le sabar sik. Tapi aja kesuwen. Eleng-eleng ah pertama wis apa? Heh. Wafir. Bolong tengah berarti sundel bolong.
Dina apa? Gas. Dina. Pertama apa, Lek? Hel? Dina Mahfuz. Kedua. Lambe Makron. Bina apa, Gas? Mudo. Sing dereni bina mudo apa, Po? Yo iya. Sing dereni bina mudo apa, Po, Lek? Yo. Kan file kenapa, Lek? Rupa huruf ilang. Ya, iku bina apa? Mudo. Mudo apa? Ayo. Mudo apa? Mamus. Piye? Ayo. Bina apa? Bina apa, Lin? Bina sohe. Bina apa, Dik Adi? Bina apa? Sohe gak masuk, Le. Misal, sing dere bina misal napa? Bina apa? Piye, Om? Om. Ya, kita mesti buka ya, Gas. Bina apa, Gas? Bobo. Dia Saisa. Bina apa? Pian, Pak Rian. Bina apa? Mau itu beda di kayak anu Kang Wahab itu kok. Mahmud. Kok Mahmud seneng mau? Mau itu kali Kang Wahab? Lafe. Lafe. Binak na ya, ono binak sohe, ono binak mudo'af, ono binak mahmus, ono binak ajwaf, ono binak nakes, ono binak apa ne? Lafe makrun, lafe maf, makrun. Jadi antara yang bang binak apa? Sing bolong tengah. Sing bolong tengah. Ajwaf. Ajwaf. Sing dari binak ajwaf apa? Sing bolong tengah. Wah. Iki guys ada nih Mbah Maksum tenan iki. Nggih. Huruf sing ain huruf. Wah, berarti huruf sing huruf ain fi'il rupa huruf il. Ilah ngono lek ya. Wis bapak alam.